Mangan jeruk Bali no, semoga. Apa kowe? Ready perlutisan. Iki ra marai ngono wong ana gagange. Kuwi yo vlog Aji Kakak nang Padepokan Perkutut. Kae Kakek Sugiyono wis kepedesan yo liren kae. Langsung ngudut enak. Perkututane. Lomboke lombok setan. Itu nak bingung. Setan awan. Setan kurang aji ya. Wah iya kok. Wis kepedesan sampean, Mbah. Iki YouTuber Nur Saladin iki. Aja lali di-subscribe channel John Yono. John Yono channel sing melegenda to. Ning tahun iki pokoke diawur ya. Pokoke 2026 menjelang 2026 diawur karena di planning kuwi hasilnya luput. Jadi diawur wae to. Oke, baik. Terima kasih Mas Agung Saladin. Nganggur nek ditelateni hasilnya lumayan. Nah, kuwi sedulur-dulur dirungokke so suhu. Nganggur ki jebolane ditlateni iki ya lumayan. Ning dalam arti nganggur apa siki? Aja terus rambut gawe. Nganggur ki ya nganggur dadi kaya Agung Saladin iki YouTuber ya nganu jualan pakan perkutut. TikToker. Ora menggogok ngubengke tasbih tok. Nek menggogok ngubengke tasbih tok ya padha ora ana sing ngene rejeki. Wongke diimbangi kanone Master PC. Iki Master PC diredikan. Kae. Regane pira, Mas? Regane pira Mas Agung Master PC? 20.000. 20.000. Ketan hitam yang organik juga ada tuh Mas Agung. Ono ya. Lalu ready ya. Oh, kae kutute ready, pakanannya ya ready. Siap di antar seluruh Indonesia. COD bayar di rumah untuk pakan perkutut. Untuk sangkar burung juga masih ada. Foto nek foto pacar sing setan kok sak ora paling ready. Langsung cepret ngono langsung tangkepnya. Ditanya. Yo, ready to. Wih. Wis ora pira to? Seno rungokno 20 to? 16. Oh. Telepon, Mbak. Diangkat. Ya ora apa-apa pun anak. Yo nganu Pak kuwi, Pak. Tangan rokono sedina kok ora ketok nang omah. Ewu songo napa? Oh, BLT. Oh, siap. Oh, ya, wah langsung bigrak ya. Ya, wis sore. Ini iki nyekel iki yo. Matuk. Sik karo tak. Minggring-minggring ngono kuwi ya. Iki. Rumah yo pemandangane view Gunung Menoreh. Percabean. View Gunung Menoreh. Nah, iki moli ra katokan iki. Ora katokan moli. Malah ngono. Malah nopo kuwi?
Liceng muni terus liceng. Jangan lupa di-subscribe ya. Perkumpulan. Nih, langsung dibel oleh BLT. Heeh. Cair. Cair to, anjur bigrak Kak, jebuk sesuk tambah. Undangannya untuk sore jinggo. Sesuk wis makan. Jebuk nanti, Mbah? Mbah. Jebuk nanti? Bali desa? Nek bali iki langsung tuku Mbah, nek bali jebuk BLT langsung mampir ini tuku kontolir. Napa? Tuku kontolir. Oh sing ngomong iki aku bareng ngomong Pak Mas. Aku ngomong Pak Lurah takon ngapus kepiye. Sing rewangi yo. Sapa mriki? Kamu jeng barang iki yo. Sopo sing ngewangi ana aku barang ra mainan iki. Wong cetha wingi aku barang lho iki. Sapa jajal? Ora ono ngono. Sing ngeterke lurahe sapa? Ora gelem ngono terke yo. Ha. Ono. Ha kene. Ono ning ora ngewangi ngomong yo. Cetha tak kai saran kok. Mangi tegere. Malah tak kai saran nih. Bakas, kanca-kanca perkutut. Siap ada ngewangi kabeh kapan? Win. Ready betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Dr. Saladin. Lagi kumpul bareng karo bahas-bahas sing perlu dibahas. Oke. Sambil makan lotis tadi. Tadi. Perlu makan lagi. Semangat. Leren. Gotong garene wae. Masalahnya di cair jur semangat nganu medun BLT ini Mbah. BLT-ne pidun to, Mbah. Nah, gorono wae. Terus ya saiki mau rada mrenggut saiki. Lha yo gendong seng Pak Kak. Ora sesuk iki nek bali BLT to tak kon tuku kontolir. 6.000 kon. Rek yo gen mingkem wae to. Nek masalah darah iki darah rendah iki gampang. Ane Pak Kurdi. Ah, kuwi. Wes pokoke sore hari ini Seneng kowe, Pak. cerah. Karena dapat BLT ya. Malah syuting kene ora mau itu. Kumpul-kumpul karo nglutis nang padepokan Perkutut bersama para suhu-suhu Perkutut juga iki kae sing duwe batokse. Suhune Kakek Sugiono. Liceng muni terus. Liceng muni terus. Purwacang. Mau disimak ngono kok ning gone TikTok ngono ana sing duwe ngono kuwi ndak sing duwe batose. Kita nang iki tak lho ning YouTube, Mbah. Sing duwe batokse nggih menika. Ah nika tiyange kula yu. Nah niku Kakek Sugiono. Nah Kakek Darutis nika. Iki nyeluke koh wae. Nah kuwi nika sing gadah batokse. Roh kas. Makasih nek. Pangun lho Pak nek dadi toh ngono. Luwes ki asine kok iki. Masae kaya keturunan Dayak ta wong kuwi. Cina ta iki. Bathuke. Ya ora can rai-raine prai alus sampean. Kalah ya. Iki sedaya metu wane lho. Burung kuwi. Ning sithik-sithik Intune ya jek komplit. Ya sampeyan wis sipit ora mlebu kok. Ngertine sampeyan iki Cina. Cina kok dadi. Nek Cina jaman semono ora oleh, Mbah. Nang ngono ora oleh. Kulite kuning resik. Nek Cina ora itu. Iya. Saiki oleh ora saiki. Ora oleh tepan nek Cina tepan nang Indonesia dadi tentara kok. Oleh ya nang negarane. Wong Jawa. Oh, dari mukanya juga ada kelihatan kok. Ya sampeyan nek mlebu nang budal ya anu iki dadi.
kecamatan biyen ora oleh. Nek duwe toko emas ngono wangun ya. Wah luwes tenan kuwi. Apa luwes e?